Anda jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, karena Anda akan dihibur pelawak-pelawak karya baru, tentunya bersama Abang Jonet dan kawan-kawan. Baiklah hadirin, saya pemandu acara Rika Wulandari akan undur dari hadapan Anda semuanya. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah, wabil ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Salam karya baru, tetap jaya selamanya. Terima kasih. Nanggap lodrok karya baru ojo bilang eno modele balian masih sing kena tarian gak perlu ngersolo sebab wis ana sing bales dhewe sing kuwasa. Mulane yo padha sing riba ceritane aku tak terapi calone
Roh aku pisan datang
donya ayo nglakoni ngaji kumpulke agama sakwaya-waya don bakal ono timbalan mulane sampeyan kabeh gak kene pati timbalane kang maha suci iso gak iso mulane pompong dorong ayo lakonono perlune digawe sangu nek budal rono ditumpakno kereta Jawa tangga-tanggane sing padha rupane papat rupa manungsa ya iku ngono arane badosa dicocokno nek jarane guwa turu tanpa bakal tanpa ayo cak ditambahkan apa malih jadi keadaan rendeng dia ingin tinggi aku ngono jenenge pelawak gamelan ditambah
Siji maneh karo jenenge Sleteng wong nganti takut umine ulang nek takut dikon kalem sok duwe gede utuhe sagedeng aku pingin tekan gegelan koke aku pingin tekan gegelan koke aku pingin mine gosok apa itu ulurku sing tak supekno nek kapetokmu dolan ya ibu jual yang elok gak ganteng yo welek turmane tuwek yo kate mate tapi bojone lho wah bojone mukri lho temen bojone mukri ku kuletane kuning biasane nang ndi mesti gawe seragam gawe kisoran kuning juran kuning tapi sayang untune putih bojone mukri ku ibu golekan biasa liwat kene kanten ya gak ono sing penting tak susule Jambrot aja seneng rasan-rasan wong lanang kok rasan-rasan padane wong wedok ae rek kabeh ku aja rasan blontong wong kabeh rasan-rasan cangkeme dombet kalau kono ngrasani kono mburiku termasuk kon gedepi wong rasani kok lha apa gedepi iki menembane iki iki gak kepang iki ini cocok ini apa meni pri lho kono sendake aku angget aku macam putum apa masih aku bangalawan tambah awamu lho wani kono aku iki aku yang sebulan bulan kamu negeri bulan apa bulan nek kok pengin nek bulan kaya ngene gak cocok bapakmu sing bongkol kono aku kene yo dadi bapakku bongkol goblok bukan kono dadi bongkol bapakku lho wis aku ngene iki ngaji kono apa sik ojone ngono bapak kono daerahne bapak iku bongkol kok dielok-elokno masih aku gawe bebemu lho kon mrene taun kali enak kon ini mang apa pancing wis saya udan gak apa-apa ora sing karo tak nur apa janur pakin tak dulur dhewe apa ya dulur dhewe ya kamu dhewe perlu dikon hibur masyarakat kene ha ya masih kabeh hibur nek kan hibur apa dikon kok desa kene masih udan apa-apa masih karo sing nonton apa-apa aku kene guyub lho kabeh ngadep rene kabeh ha iya karena demrene kan ngadep rono delok ati mungkun ana kan perlu rene kapan bermasyarakat hibur perlu nih gawe lagu-lagu lagu-lagu sing ini kalau lagu apa hujan di sini uki mandok siapa pakai kerutung matangelin tapi kesandung iya aduh sete
Kata-kata Berapa siksa? aku tahu bongkok kon. Kene tahu bongkok disiksa wong gak tahu bongkok. Anjane ku ngono, Bi. Anu apane? Kon iso. Terus Eh? Loh, duet iki. duet. Ya, Duet aku duet. ya korek. Nyanyi bintang pilo duet. Dol tinuku. Kalau teluku, Awakmu dodol. awakmu Utang. alah. Apa utang? Apa-apa. Lek dhewe tengkane nau kon goblok. Ya di wangi petol maju. Apa? Ayo, duet. Duet. Lure sira jenenge rambut. Nika cukur keto semrawut. Arek Parang kasir nek arek timur. Ya ampun, Cek. Nekane dijualan tiket, ayo nekane bakal karuan. Rek, ya. Di sore erong jenenge brengos. Nek iki ketoke gembrong. Arek wetola Menggas mengkos. parang kasir nek tukono kaos kupingmu bublek. Bene tok perkaos. Apa tukono kaos kok aja Dek cocok jenenge nek iki ketoke sanger. Arek wetola padang akyar. Kok dibawa kan kaya nih? Ya apa kan dituku kok. Nempel nduk moto, Arane kacamata, nempel nduk bulu, arane kalung, nempel nduk peteng, arane sapu, nempel nduk moto. jenenge katon. Ayo, nek gak kacamataan, Kurang terang, nek gak kalungan, gawe nyaurutan, nek gak sabutan, kariku centelan, nek gak katokan. gak isembean. Ayo, Kagak emban kamu, terus nanti saya mau makan, baca bismillah, saya mari makan, alhamdulillah, saya mau pergi, baca bismillah, nek bapakmu mati. alhamdulillah. Innalillahi wa Apa innalillah? Iya. Alhamdulillah. Wis pondo wae. Enak-enak. Tapi ini pojok situ. Aku ya meneng. Tapi mute Menurut aku dhewe ya. makan gak ngomong. Konco ya Ketri. Wis seru nek kok ndake apa begini kan bulan. Aku ndelok keadaane ngaji. Apa? Kaya ya apa ya? Lho. Kon rumah kamu lampir aku dulu. Kon kok gak nang omah sih, Rek? Kon kok gak nang omah? Aku iki kesusahan, Rek. Kesusahan apa Han? Terus Kesusahan. Mulane gelane awakmu kok. Gelane kok supet. Aku kemarin iki kate golek solasi Rek karepku. Kok solasi sih? Saran teko konco lak solasi sih. Solusi. Lho gak solasi aku jenenge. Solusi goblok. Diganti berarti. Ganti kakimu. Aku iki kepaten, Rek. Kepaten. Kepaten. Delokane apa sih? Lah ngene lho. Aku iki kepaten. Ya apa carane ngeramet wong mati ki apa? Keto
lara temen awakmu gak tau supel karo nang tangga. Anan keri. Ya ngene iki lho ngene. Kono aja ngelokno aku sih. Wong aku gak supel karo tangga. Tanggapan mbok jak ngono lho. Lah ketika ngecak-ngecak sapa? Lah mangkane apa carane ngramut kok mati. Ah ngene iki ya. Sedih aku iki. Rungono. Tak ngono. Ono aja bingung lho. Kan pikir-pikiran, nek iki jenenge wong wis mati. Arek iki terus dosana goblok. Lho, lah didusi nang ndi kri? Ya kocokno banyu mongel-mongel langsung cemplungno. Lho enak cek mateng yo. Ana pakane mbokmu. Ya, Iya ya. Hei, kandhane kok iya. didusi banyu suci. Nek mari didusi terus ditutuli. Lah ditutuli apa kri? Kecap. Lho, dirobong semen mbakku ya. Ya ditutup lek apa lho. Begini lho, Dik. Malah bemo ngapa petuk kon niku. Ditutup aku goblok. Lah aku takon gak ngerti ya. Nek mari ditutuli terus dibuntel. Lho, dibuntel apa kri? Artinya, enak kalau sekok goreng ya. Iya ya. Iya ya. Karena temen-temen tak tutup iki kok. Sepatu. Bapak Dibuntel. Dibuntel awon. Nek mari dibuntel awon terus ditaleni. Lho, lah nek ditaleni gawe apa kri? Hendra, enak, Victoria, mbokmu. Iya mbakku kuat kok ya. Mendingnya ditaleni. Awon kain telung. Monco telung. Oh. Mari ditaleni. Iya, terus dilebokno. Nah, dilebokno nang ndi kri? Nang Indomaret. Ya, Lho, iya yang kok mbakku ana asene. yang sini nang ngono bandrol ya. Ngono bandrol mbokmu nek bali pira. Iya payu sing kok sing. Kon bilang ngono. Tambah kene. Kok gobloke nemen dikandani kok Teman-teman keplek goblok. Oh, niku tarep mek siji dibanting. Terus ya apa? Arek iku nek wis semari dilebokno pendoso. Oh, pendoso. Terus digawa. Nah, iku digawa nang ndi kri? Nang ndi? Awono lho nang gone lapangan. Lho, nah, oh, mbakku bal-balan senengane. Ini kan goblok. Ya ganti kono nang lapangan. Lah digawa nang ndi? Iya, kok nang ndi? Nang kuburan. Nang kuburan. Anu kan. Nah, mari nek kuburan terus dipendem, terus diwudu-wudi. Lho, kembang apa kri? Kembang api ya. Lho, Iya, mateng ya. iya gak ngono mbakku kok seneng remo dintel tak ngono kri. Bener kan? Mbakku keren. Lah sing yo ngono, Kri. Ya apa rek? Nek mari nyiram kembang. Iya. Mari diwacakno surat. Lho, surat apa kri? Kan gawe. Yang pertama mbokmu biyen banter toke. Lho, anjene menangan kri biyen niku. Gak lihat. Ngomong surat ini temen apa surat ini apa? Surat Yasin. Loh, Yasin saiki wis gak maca Kok Yasin lho dodol tahu rek temen. Kon gak tahu dintek ambek bajune buntu. Penyaji kok dicurati ngene. Oh, surat Yasin ngono to. Lah terus nek mari diwacakno. Ya wis diwacakno wis gate wis. Langsung ditinggal mulai mbakku ya. Ya. Lah ki jenengan kancan ono kok kri? Kan jangan ancam mbokmu. Loh, Kamu ngono langsung. gak apa-apa engko nang ambu lemah ya. Ambu lemah. Lho ngancam-ngancam. Lho jangan, tapi gak ki jenengan mbakku ngono lho karepku iku. Ya ngapain dewe kowe mati? Terus to niku terus ya apa ngene iki berarti aku kudu ngramut sing koyo ngono mang. Ya makane wong mbok lingkungan iki ono tangga mati ayo sing berkaya iki Kabungan. Untung kan kepethuk aku ada mobil. Lah ngapon nek tangre kok kopiar ngono. Kon temen balas terus ya apa iki? Terus ya apa? Penghaluan atur dulu. Jonet. Lha apa jonet? Apa? Kehidupan yang alam ya.
Dia mbok gendeng kowe arek iki. Gendeng. Kalau kancane. Sopo kancane? Iso Ayo. Ayo, gendeng iki. Cuma arek kakek iso gerak. Ayo ya ngamuk. Oh, dikandani nek arek apa? Loh. Apa sih anu lho? Iku kok perkarane lho apa sih? Iya kok apa? Tenang kak. Iya lah. Ya ampun sampai. Bapak beruang nih. Sing sabar kon iku wis tuwek nek. Sabar. Mamek sapa iku? Parane opo? Nama gimana lo? Ono kok tak kandhani kok. Oh, ini jalan begini. Ya ampun, dikelori gak bener. Bolongnya apa ya? Tahu dulu, aku kan aku dewe, tahu dulu pakai apa? Kan aku dewe. Mengapa saya bekerja? Kau lihat kau tahu sih? Tahu sih? Keturunan janji. Itu kakak keturunan itu dari jangkrik. Ya kalau Pak RT. Kalau wong iki perang dino gak mulih. Bapak iki goleki kok iki wong wedok, Nduk. Bapak aku banci. Banci. Bukan Makasih. Makasih. Kon pirang-pirang dino, pirang-pirang minggu pun gak sekolah. Nah, Kon njaluk apa? Njaluk sepeda motor? nah, Njaluk motor? nah. Njaluk rapi?
apa? Bapakmu itu akeh. Yo akeh. Dasar ini. Orang tahu-tahu itu babakan iki lho. Sing kok jalan apa? Kok ndak sekolah? Jalu apa tak turu dirak kon. Anakku ana situ tak gadang-gadang. Tak takon. Belara gak mulai-mulai. Aku jaga jatuh apa sih? Kok lagi jalan duit tak kei. Turu jalan turu tak ururu. Ya talus terus. Kurangane apa ya apa? Betul jalan apa kamu? Oh, campur-campur ya. Iya, campur kae. Oh, nyanyi campur sari. Wah, kok bisa nyanyi ya? Iya, ya. Siapa nih nyanyi? Iya. Ayo, nyanyi. Kon njaluk opoe tak turuti. Ya, kon njaluk radio tak tukokno. Meneh ayo nang Mojokerto. Terus saiki wis belum. Oh, nek bapakku udah tenang merangsang lho. Weh, tak tukono radio nang Mojokerto saiki. Tahun 2020. Wes kono lho. Ojo turu sama ya. Turu gamelan. Ditemu Pak Jakom. Ya, tak tukokno. Cuma syaratnya situ tak turuti awakmu, penjalamu njaluk 2050. Ya. Cuma kon kudu nurut Bapak. Kudu sekolah. Ya, main ke sekolah, boleh. Ya. Tapi sinau. Pinter. Jaga ya. Iya, tapi kan enggak bisa. Ayo, udah. Gak umum net. Kon golek nang ndi katene? Oh ya, kenceng apa ya? Apa?
Banten kok. Lah iya. Wong ngene ku nuruti anak dadi sampel. Lho. Yo sampelane negara. Sampel-sampel. Nah, aku gak ngerti sampel. Tenan tenan sik kok kecil. Wes wong tuwa arek di udara. Baik geblak. Lho prenyong ya, mari digawe ditangging, nek gak arek wis tuwa ya ngono iku. Arek tuwa. Oh iya, wis pengen. Kak urus. Foto gandeng mbak anak wong Kancane. Yo aku ngandani, nek taun 2050 kene gak ono. Tumak lho, durung. Tumak aku duwe, duwe aku. tempur takon ya. Yo, iya duwe wong kon aku nggone firman iku bagian curah-curah gawe servis bareng ngrakit. Iya percaya nang Terus kamu jenek kok aku ngono ya. Apa saiki omah kono. radio nek nek. Kajane yo Yo ono radio. ono. Ada aku Aku kenal. kenalan sapa? Aku tak kayak nomornya teleponan. Lu ono nomere tanten goma ya. Apa iku tanten goma ya. Sing penting nomor HP ya. Ya wis. Ayo. Ya, ya.